Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali guys. Di siang hari ini guys, suasana sadu. Kok ini gini, kena kamera kok gak belum. Gemes tuh guys. Aduh. Dan ini kancaku lawas ya guys, mulai zaman ini keren sampai aku guys. Gemes aku. Sama ada warna guys. Ya iki lho. Kancaku ketemu tapi di syuting gak gelem telepon kamera kagel. Ya gak apa-apa guys, yang penting menghibur guys. Ngakak temen guys, guys. Kan nalar mangan mbak sopo. Ya guys. Kan ini karo dalane tak takan jani ini gue guys. Ini karo. Iki ya nyambut gawe aku guys, terus orang guys. Tapi ya tak sami guyon ngene iki Gus, ben awet enek Gus. Awet urip. Gus. Kadang ada pokoknya gitu. Ini gitu. Aku asli ini ya kangen ya bawakmu, tapi awakmu anu ya. Terus ngomong gak mandep rene ngene aku ya bingung lho Gus. Bingung lho Gus, temen gak Gus. Ya wis akhirane guys. Wis guys. Anjane nongkrong nang warung kopi paling enak guys, temenan guys. Paling enak nongkrong nang warung kopi guys. Sumpah lho guys. Duh, iya guys. Ake kancane guys, temenan guys. Oh, iki mau nopo ngomong ta? Iya, warung teko gak payu. Iki mau ngomong lan. Iki ta wong mau. Iya. Oh, kaos e anyar rek. Tuku ta ngono ku? Ngono ya aku gak ditukokno, Mbak. Mari kok ku pelit ta Mbak aku, Mbak. Ya ngomong aku ndek kanca ngono lho. Meneng ae. Wong de kanca ngomong ditukokno anake kan ya kancane ditukokno. Ya Gus yo. Gak mulai nyekar ta? Eh? Engko. Nginep. Eh? Yang nginep pada arang-arang. Minggu-minggu ya ramai ya talent ya. Ramai lho Gus kok. Sepas sepi tok ya Gus ini. Surabaya, Surabaya ya karena sepi ini Gus. Ramai gue ya, ada uang mau beli tak dilihat. Ya ini nyetir kan ya uang Gus. Enggak setir uang bisa melaku tau mobil, yuk gak bisa melaku. Ini jenengnya diomongin ngeyel ya. Diomongin uang tuh ngeyel ya. Iya, ini ngeyel ya. Nah, masa mobil bisa melaku dewe, Gus? Ya, jelas ya, nasi nyetir ya, uang si nyetir, Gus. Ini karena ini zaman yang mantu uang ngeyel ya, iki. Ayo! Uang yuk mau, Gus. Ya, guys, mau, Gus. Iki, Mas. Oke.
Gus, di akhir sekian Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.